Pendidikan moral Pancasila. Sinau kanthi online utawa PJJ dianggep nduweni potensi ganggu utawa ganggu nilai Pancasila. Iki amarga internet bisa ganggu nilai filosofis pendidikan adhedhasar Pancasila. Kapisan kinerja karakter. Ing kasus iki, para siswa Indonesia kudu bisa unggul kanthi optimal. Kapindho, budi pekerti. Iki ditindakake kanggo ndukung kinerja karakter kanthi nggarap pendapat wong liya kanthi etika lan tanggung jawab. Mula minangka siswa lan siswi kanthi watak sadurunge invasi teknologi saya kuat, siswa Indonesia kudu nduweni watak sing kuat ing ideologi Pancasila. Ayo padha sadar menawa Indonesia duwe watak luhur Pancasila, Indonesia kanthi watak lan Indonesia Pancasila.